Sumawahyut Tangyak Srendra Kura Rupa Mangeses Kadiyangin Tang Sempal Kaprapal Selo Selo Kaplesat Sato Lumayu Mangungsi Kagiat Kagodo Kang Soko Soko Bumi Para toko blis anak melakuni yap-yapan Pati Pati Kumbara Dewa Inggi siduun Ponton timbalan yang agak dawuk siduun Marmane siro tak pici mangar sobati Panter dawe Kakang Prabu Duryudana Kegancangan ningri kalungguan iki awal dewi nompo cecipan pati Inggi kawulun derek Lajeng kersanipun siduun kados pundi Tojo wedi kangelan Ayo kegancangan krik lampit Berungkat kimpul krik nopor wadio buto Krik nopor wadio singo barong Utawa gua barong Marangarga kira sokang gune njugarake Pegawan bimo suca gune malak topo Anggune mesanggrah lan ngawonake pagurunono kono Inggi Wanci-wanci bidal Kawo namung sendiko dawu Monggo soko kuito gong Lan kue sorowito ke Ojo wedi kangelan direk nih bentara miki Unggu Anu niko jung tindak tumpun dini Ngargo kilo soko Tapi kamu dengkang ngargo kilo sok Nyongerti loh Ini Bima Suci Janer padang apa maling anah? Ulu, kau lagi Bima Suci lagi wanter-wanter mudang kau ibu. Sapa wong sing maling anah kau berulang. Ilmu apa bayana? Ilmu apa bayana ya kang? Wono. Angger pelatihan Pranoto Corong anak ya anah. Uyono. Angger pelatihan nyucuk lampah. Uyu kono yono. Anggera pelatihan abu gending ora ketong ricik-ricik ya tau yang ngono bayaran boyoran ku ini ngapa sih ini gue jeng budel kapan barane ora sah ngenteni sesuk-isuk gue minongko singkang gue pengarep togo gue ngerti marang dalane gue kanggo pengarep poro wadio buto ayo mati ojo kusentang budalake poro wadio gue suake jauh gitu Yeah.
Broto. Kegancangan hage kono temasirno sinapu dening soroting yang areko ingkang nedeng manjer tengangi lahing konoto warnani rohing yang wonten padipuan arego iloso ingkang mapan wonten ingereng-ngerenging gunung nggih wonten ingereng-ngereng arego iloso. Imbriku wonten sasana enggal ingkang winengku padhibukan. Sinten ingkang keparang lenggah ing bale pacrabakan? Keparap sang begawan Bima Suci. Ing manggesan pandhita keparang lenggah ing bale winangun. Anambi praptanipun pandhita ing Kendali Sodo. Ya pandhita ing Kundalini. Sang Begawan Hanoman ya Rama Ndayapati ya Sang Senggono. Hanoman tupi mulat sragani ingkang rayi Raden Bratasena ya Raden Werkudara ingkang tetela rucat busana kasatriyan ngrasuk busana kabrahmanan. Ingin sangat nambuh mawa pangandikan teko kaya mangkono pangucating wardaya ingkang diring kababaring lisan.
yang pringgading gandaniro mangambar kong ange bagi taman sari ngi pergi taman sari mahanani indah swasono padaki koyo teko iki koyo Sanoman bodho kandira rejo satekamu Hanuman yo yayi yayi Werkudara antuk pamuji murah rejo tekaku riwat pangestune pun kakang wae kebat kat tampiyo yayi Hanuman segede pangapuramu ninggini orang-orang Werkudara ninggini anane Bimo Suci lah mengkoto disik yayi kecegi durung mangro panyalangku durung blawur panduluku kena cetok ing ngarpu iki sing tak adep iki adiku lanang yukoi Werkudara mong salin jeneng Bimo Suci wujudmu blegermu tetep Werkudara yayi Hanuman yo piye aja nyawang bleger lan wujud sabab bleger lan wujud karo jeneng kuwi beda-beda dununge lho karepe ki piye yen bleger lan wujud kuwi gelare lahir nanging yen jeneng kuwi sejati ning urip kang ana sambung ora peti kelawan darmane kesik-kesik saiki buktine apa yen wujud lan jeneng kuwi beda dununge Werkudara Hanuman yo piye angin sing mlebu metu napas sing menungso kuwi jenenge apa kuwi jenenge Bajra Hirawana uga diarani napas yen bocah saiki ngarani oksigen angin sing sumilir kang jalari rasa arep lan ngantuk kuwi jenenge apa kuwi diarani Samirana angin sing bisa ngrubuhake omah lan kekayon kuwi jenenge apa kuwi jenenge Bajra Gati ya Bayu Bajra angin sing mubeng seser kaya puseran kuwi arane apa kuwi sing jenenge Lisus angin sing ana tengah segoro kuwi jenenge apa kuwi jenenge Prahara utawa diarani Tumpalumana angin sing bisa munggah mudun gunung kuwi arane apa diarani Sindung Riwut utawa Hardilawar angin sing metu dalan buri kuwi jenenge Maruta Marga Canduka Maruta angin Marga dalan Canduka mburi Bodo Maruta aneh-aneh Hanuman yo piye sembadian kabeh mau podo-podo angin nanging kene ngopo kok beda-beda jenenge sabab beda-beda dununge lan beda tumindake mulo kowe aja goleki Werkudara ning kene ora ana Werkudara ketemu kene dudu papane Werkudara Werkudara ki ana kraton Ngamarta ana Jodipati dina ana kene anane Bima Suci
Kang Tanggung jawab Bibito karo Werkudara. Apa bedane Werkudara karo Bima Suci? Yen Werkudara anane nang Praja Ngamarta, wajibane ngreksa marang katentremaning negara. Ratu lan kawula kanthi nggunakake santosaning wadhag tosing balung wleding kulit yen perlu nggawa kegaman. Sabanjure nanging yen Bima Suci kuwi pandhita ing Arga Kilasa kewajibane memayu hayuning bawana kanthi migunakake weninging cipta meneping pancandriya kang sarta meleng golonging pramana karepen cetha nggone mulat mubah mos ing sasana. Olah dalah yen kaya mengkono jenenge siadi lirwa karo kewajiban ing atase kowe kuwi satriyaning raja kok madhep pandhita jiwa kasatrianmu mbok tinggal mengono apa mau bener apa luput yai monggo ing anoman bener apa luput pak lah yo luput to yai yo luput wong wis dadi satriya kok ngangkah madhep pandhita ngrasuk jiwa kabrahmanan. Lah yo mung mangro tinggal kuwi jenenge. Sisip sembine malah ora sempurna kabeh. Satriane magel, brahmanane mertanggung. Anoman. Piye? Sadurunge kuwi madhep pandhita aning kendali sodo. Kowe mbiyen kewajibane apa? Loh, piye to iki? Aku iki tilas senopati, Yai. Aku ke Senopati bau tengene Sri Rama Wijaya ing Pancawati. Apa urung krungu kondange Anoman? Senopati kuwi satriya apa dudu? Loh. Satriya to Yayi. Senopati yo satriya kok piye iki? Malah takon. Lah kene ngopo kok kowe madhep pandhita? Satriamu mbok tinggal. Ayo, kuwi bener apa luput? Yo ben. Wah. Keblegong aku. Iya mesti pas ngoyoyo saat ngomong bener aku ya melu-melu luput koyoyoyo jebul mak blek keblegong Yayi aku rumangsa cubluk mula saiki timbang akeh sing tak kandhake kotang terus terang wae pun kakang tekan ing kene mung arep icip-icip melu necep ngelmune siadi sing bakal medharake ilmu kasampurnan yo ilmu panunggal. Hei. Bosi karepmu kepiye? Aku kepingin melu necep ilmumu babagan ilmu panunggal, Yayi. Anoman. Yo kepiye? Apa wis lahir batin anggonmu bakal melu swita ana kene? Lah. Yo wis lahir batin to, Yayi. Wis lahir batin pun kakang kepingin melu. Yo sik. Apa kaya ngene adat sabene? Murid ning arepe guru. Iki pranatan ning kendali sodo apa piye? Karepe piye? Ngatasi murid takon karo guru ngadek ngayer-ayer mripate blilak blilik apa yuki jenenge wis patraping ilmu sing bakal tak andharke karo murid. Malah Yayi, Yayi mbok ojo banget-banget to. Aku ojo mbok padhake karo bocah-bocah kae to Yayi. Ojo mbok padhake karo bocah-bocah Antasena bangsane to. Aku iki kakangmu. Aku ki kadang tuwa, Yayi. Ndadak mbok padhake ki piye? Anoman, yo piye? Yen kowe isih nyawang karo netra wadhag tartamtu ora bakal gambuh. Ora bakal weruh apa-apa. Coba remno mripatmu, menepno rasamu ning noton sondriamu. Coba sawangan jroning peteng sawangan apa sing ning arepmu sawangan
opo sing ning singgah sana ning adi seroning Bimo Suci lain kono tau naliko semono sang senggono ngeningaken cipto temuun marang purbaning kawoso kanti sidakep saluku juga mepeti baban hawa songo sekawan ingkang binekasa juga ingkang sini dikoro mandeng pucuk ingkron nanut marang geyonan ingkayun angayati hayatan ing tarotomo kaya mati jroning urip-urip jroning pati layap liyep layap ingaluyut pindo pecating supernos musuping rahso jati saat ini sang Hanuman ngatas marang diwane nyuwun pitedah sapa sejatine sang Bima Suci nalika semono dupi mulat ana cahya kang gumebyar ingkang mijin saking panone begawan Bima Suci yektine iku kang sejatine sang Ruci Bathara ya Bathara Dewa Ruci kagiat sang Hanuman Sigondoprok manembah ing padane Bima Suci waduh panembahan waduh penembahan sangat di penembahan wah tujubluk ing paningal kawulo penembahan ing atasipun Hanuman boten pono dateng sejatine sang Ruci Bathara wah penembahan Bima Suci nyuwun jagung samudra Pak Sami kula sampun cuman toko wonten ing ajengipun paduka lanyo-lanyo kirang toto krami duh penembahan wah wis kono lenggamane lenggau sing jejeg duh iki penembahan iki nyuwun pangapunten penembahan nyuwun pangapunten sedaya sarusiku kawula sampun boten nguningani dhateng sejati ini paduka penembahan Bima Suci yo saiki wis seru sapa sejati ini sang Bima Suci nggih sampun wis mantep atimu bakal swito nggih penembahan kawula sampun mantep madhep jroning manah badhe swito dhateng paduka penembahan yo wis nanging ngono sarate saratipun kados pundi sarate saiki argo kiloso bakal katekan dayoh dayoh ramung siji kamongko aku waktu dino iki durung kepingin ketemu karo sopo-sopo aku kepingin manembah marang Gusti ojo nganti ono dayoh kang nyaketi karo aku jaga nono ning arep kemolono gaya dayoh ayo joganti koyu bucah cilik ringgi nembahan ngestuakan dawuh parmatal ing masinan nembahan ngoto larut kesangku mulo aku kira disupatane dadi coro ah goblok temenan omana omana nang arepe penembahanku malah ora mudeng yo nyatane blegere mung Werkudara ning banjur tak
bareng tak sawang karo Neto Pramono jebul. Iya. Lahir batin aku gayuh kawur kasampurnan. Yo, hidup-hidup kebon suku del. Tak temoni dayo iki sapa kowe. Sesomo ojo dingdak kualat lah iyo bener gandamu lali marang katiwasan ojo loli loli beleguduk manyar manyar pek gantil buntut teo rawar roh paling tekan harga kilosok meh iki malah malang kadak katon gagah ora pangling ora pangling Raden Setyaki iki paman Pendito Durna lha kok panjenengan wonten mriki kula menika sak mboten enten jamaipun Setyaki wonten mriki wontenipun santri utawi santrine Begawan Bima Suci. Loh. Ah niki santri. Santri. Oh, nggih, nggih. Oh, jebule wis santri ta. Hati-hati karo marmo. Nggih. Iki santrine Bima Suci gawat-gawat. Santrine Bima Suci ki sakti-sakti. Patih we dadi santri lho. Dadi santri. Eh, kemburine putuku lanang. Putuku lanang. Anta Sena. Yo, Mbah. Wis saiki kepiye? Nang kene ora ana Sena. Iki Paijo iki. Gandeng maune Anta Sena bareng wis dadi santri, santri jenenge Paijo. Angger metu njaba jenenge beda meneh. Jenenge sapa? Guslam. Guslam.
ngarepku iki wis senajan anggere ning Praja Ndawarawati jenenge Setyaki. Gareng wis dadi santri, dadi santri jenenge Bai. Bai ora kumisen. Aja kala sae cemeran. Ayo, aku disowanake karo bendalamu, disowanake karo pandiramu, gurumu. Wah, paman Pendhita Truno. Pak guru sak menika mboten badhe mangke daya. Lah kepiye? Wanter dalipun Begawan Bima Suci kalamun wonten daya kula ingkang badhe mapangaken santenipun. Iki gurune, Mbah Guru iki Mbah Guru. Mbok kula mboten idep. Pakunipun mboten saged dipuloro paket. Alah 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 mentang kala. Bocah-bocah santri kuwani-wanine mani karo kakek guru lho. Sapa sing ora ngerti kondange Drona? Sapa? Drona wis kondang. Sakti Mandraguna Mahambara nek cara mriki. Siki wani-wani nek nglarang karo Drona ketemu karo Bima Suci. Bima Suci iki muridku. Muridku. Wis bah rasa ngotot-ngotot. Bakune iki Begawan Bima Suci wegah ketemu karo Dayo. Angger simbah ora manut, lakon tak gelandang ning kene. Walah-walah, pojok-pojok. Wis-wis. Kantamanmu. Iki. Bagianmu. Bumi gonjang ganjing langit kelap kelap atot. Lur gencang sam mawe gandrung. Ojo, kowe nyumbari karo wong tuwa. Ayo. Aja nyembari karo pandhita sing istuwa. Iki Kartamarma Ayonono. Walah dalah. Ayo Kartamarma maju para ngasuh. Ah, tinjung akhirat nyawam. Yeah.
suara perang ini. Hati-hati. Wow. Ora apa-apa cah. Wah, gua serimpung cikil. Wah. Ah, kok biar gue. Wah. Oh. Wah. Wah. Edan.
pakaian ngetek putih iki. Apa-apamu parat kowe. Jajar wae. Dan ketek ketek Malik Bu Malik Ireng ketek suarane gede ta. Suarane gede biasane bayarane larang. Ayo, wani karo aku. Apa sih wis mundur. Senenge wani-wani. Awas. Ora apa-apa cah. Nek ora iso ge cah. Dudu wayange. Oh, bus. Wah. Wah. Mongir. Aku sing maju edan. Oh. Srik lampit berungkat kimpul aja nganti. Ora sing maju, ayo mundur. Wah. Satrio ana sutange.
kesel kan. Ayo, ayo Ridi. Madek. Wah, ampun. Kula niki tiyang sae, Pak. Melu-melu kowe. Melu-melu kowe. Boten ada busung lah. Busung. Kula niki wong umum. Kula numung derek kena kaya gue. Aja tepelu-pelu. Apa ora ndelengna kopi ae nyong apa? Ayo wis sapa kowe? Nyebar kembang kowe mesine. Nyebar kembang kepripun lah. Ono melu-melu tok. Ayo bakune kowe aja nganti gawe dawuru. Kowe cetho kowe mungsuh. Mane karo aku. Alah. Jan, nyongon mane karo jenengan ta? Jan sumpah mboten. Kula tetep wedi karo jenengan. Dadi kowe gelem dadi palaku. Nggih gelem. Yen kowe gelem dadi palaku berarti kowe gelem melu perang. Nggih gelem mawon perang ora melu. Ayo, kowe gelem melu perang. Ning mungsuhe kula sing madon-madon mawon. Aja sing lanang-lanang lah. Delok kene kok, delok kono. Madhep kono. Oke. Tepilihaken mungsuh. Nah. Yo, oke, deleken. Ya ono manungsa sing lambene dawa. Ngerti kowe? Sing cangkeme dawa kae. Niku kakange kuda. Lah. Lah kepripun niku kakange kula masa coto sila. Rambu ora idep. Pati niku arep gelem ora. Oke, gigi. Lah timbang kula larang awak. Kakang lah wis pokoke. Terus kepripun iki? Antemi wonge. Oh, Kang Togok tekan temi. Mbuh ora idep antemi. Oke, ngesto kan dawuh. Togok, ayo madhek kowe. Madek, rasa kowe ngangeng-ngangeng. Aho, aku ora wedi karo kowe. Ayo maju bareng. Jagane ngatiku. Kowe rito, lho. Tok ngene ku lho. Kudune ning kono. Lanang wis dadi rombongane kene, Kang. Lho, kok sanyar. Kupriwe sih? Anu ngono ora tetanggap-tanggap kok. Wong yen ngiling enek, Pak. Bus. Apa ngono boyorane larang? Ya ora. Ngene ya kacek lah. Wala, Jun. Ayo maju para ngarsa. Wah, gagrak limamu. Hus. Nanti mencolot. Bagianmu. Alah nyonggari dia. Kepriwe sih dia ya. Tok kudune kirim iki ngomongnya gori. Gori kau sih kepriwe. Alah kena jam buko. Aku kebot-bot aja, nah temenan Kang, ini baik. Kiki terus terang Mbaen. Timbang mengko Rika larang awak suka siki nulis surat pernyataan. Buku priwe sih.
Muni Surabaya nyatonku priwe sih ora genah. Iya iki nyus temenan iki nyung sekarang ngomong lah temenan. Iki kan nulis bae atas nama di bawah ini TOGOG TOGOG kowe. Mengalah dengan Raden Jaya Sarawita kowe. Tanda tangan materi 3000. Ojo saru lho wong karo kakange dheku. Eh kakang ya kakang gak mengen li. Wong ora kapong darane kae nyung julagane nyung siki kerenge ora lumrah kok. Wah temenan nah suka daripada rikang mengko anak apa-apa nek sikiri kok temenan manut karo nginyong kowe lho tokok kurang ajar kowe apa cah angin kowe ya modar lho tokok kurang ajar kok yes mani karo aku yes Sorwito, ayo mantu, ambil on kau yang jual, wis lo, Sorwito asu, kau kau ngeko, nyong di anu nanane, jane lah, kau dijat, kakang lah, jane nyong li melas di kri kakak, melos melos kau beris menyonyo kau melos, sentemenana yakin tekokin lah, nyong li anu melas karorika, kemutan li jengku bujur orang rumong sone koro wong tua ya nyong kemutan kang lah wong muna anggar anaknya nyong lagi meriang ngapa berian ya dikasih ngenang-ngenangi iya bener iya kok anggar bojone rika lagi reang nyong si ngenang-ngenangi malah waleh ya temenan mulane nyong jangan tegel karo rika temenan asli ini kemu jebabik darane nyong anu wong sing duh kaimur daripada nyong tetem pilingi suka nyong atik rika kayak si keke bae rika manut atik nyong reka reko uku ujo semborongan tok mulane kue togok kok pancen jen kurang ajar kok togok wos lanjutkan kowe. Satu kaya gini kepribin, satu kaya gini aja melayu bayi kesel lho lho siak kira-kira, lalak ya mana bumbang garing pada mudun bayu mudun, temenan kaya apalagi pada-pada ngeneh oh iya gue, iya wis mau yu umpetan kan aja ngom turugi karo runtah oh iya iya iya, turugi be turugi mesti kurugane, ya wis meneng bayi kan meneng bayi kok ngapungan anu pada galak-galak orang lumrah kok, iya meneng